Mugianto berkahe Mugianto tansah
ora arep mundut-mundut lagu Kapoco cecer ana
winantu saha gengeng karahayun sinartan mangolah reh darmaning sutresna tama keparenga idi palilah kula ngaturaken satunggaling biawara wara-wara bilih sadungkapan malih sakedhap malih upacara resepsi pawiwahan pahargyan dauping temanten kepareng tumuli badhe kawiwitan unjuk uninga dumateng para kadang ingkang sinaraya hanawung krida dharma among karsa juru ladi kadang sinoman miwah gutrah gantep kepareng tumuli sawega ing karya mapan dhateng jejiban sowang-sowang wonten para kadang ingkang sinaraya hanawung krida dharma mratitisaken lumaksitaning upacara adat biwadaning kakinini temanten mongko pambiwara panoto hadicara penyanipun Bapak Hadi Suwono mijil saking tlatah Sukawidi Sida Makmur kula piyambak makarya sesarengan Ibu Julias Pangrengga Busana penyanipun Ibu Emilia Rias saking Pule Ngrambi pun kandhani foto syuting ndiki Mas foto syuting saking dalam saking Ngrambi sesarengan kalian Ibu Juru Rias Pangrengga Busana dipun regengaken hiburan elektron Andika Musik saking Dirgo Kauman kinantenan sound system iya nunggil saking Dirgo Kauman amrih rancak lekasing sedya pahargyan pawiwahan puniki tumuli kepareng kawiwitan katitik hambuk bilih Sohibul Bait ingkang mangku karso piyanipun Joko Winarno sarjana pendidikan Sarimbit sampun kepareng hangrenggani wisma pawiwahan sasana mulya kanthi cara jumeneng jajar hanggo wonten madyaning sasana kursi rinenggo jengkaring Sohibul Bait enget dateng lekas wekasing para sarjana pinasika murih lancar lekas wekasing sedya kalih saking sambikala kepareng Mas Tungkara nandukaken mantra sekti sinawung sekar sarkara kasepuhan bangkur pelok barang nyuwun tintingan Mas Bapak Winarno kepareng Jawa Tasta kaliyan para pimundi tumuli manjing wisma wiwaha singgah kala singgah pansu minggah durga kala belok bareng Mas sumingkir monggo Bapak Winarno sing ngasuku sing ngawulu sing ngabau sing asira sing tenggak kalawan buntut sing
nyadatan kaset moto mulya ning asal neki kawis turu Prabowo Sokibul Bet ingkang sampun kepareng hangrenggane Wisma Wiwaha Cinandra Pankadi Prayagung Mataram Hangijowantah serempet Jawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain la haula wala quwata illa billah amma ba'da qaulun nun nyanipun para pepundhe para pinisepuh haji sepuh miwah alim ulama ingkang tuhu pantesin udarsana para manggalaning praja satreng nagari ingkang mongko dados song-song pangayomaning sagung kawula tasih ingkang dateng kinabekten para tamu undangan sedahan nenggih Parayagung Trah ingkang maha mbekbir Budi Darma Pantesin Udarsana kadang muda-mudan dono tuwa-tuwa anggono paraganing kati lerekipun kadang seniman seniwati ingkang winantu ing suka basuki kepareng upalilah kula hanjujri mongko juru paniti laksana nenggih pambiwara wontenipun pawiwahan pahargyan prasaja dawuhing temanten rikaludangan puniki amurwagni lekasing sedya kanthi ugungan sesarengan nandhakaken puja puji syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala mugi lebda ing karya jumbuh ingkang ginayuh sembada ingkang jinangka amin ya rabbal alamin. Sholawat sarta salam paraga tansah katetepaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo sapatipun bincang wonten ing yaumul kiamah. Laksitaning tata haji koro pawiwahan tauping temanten rerantaman rut teruncining hati coro sampun karantam karakit dening para kadang kula wangsa karacik prasaja kajumbuhaken kalian swasana kanthi kapurwakan adicara pambuka kalajengaken mijilipun temanten putri saking sasana Tepaswangi kepareng kakanthi manjing sasana hangrenggani wisma pawiwahan mijilipun buku jener kalajengaken pambedoling mayang adi sakembaran tumuli karantam lumaraping temanten katung majeng manjing sasana wiwaha tumuli badhe kadhawuhaken singklep sindur tanem jero tandha yekti upacara ingkang tuhu wigati kapurwakan saderengipun panggih kula bali saderengipun panggih kinayatan upacara lung tinampi pasrah panampi sekar cepaka mulya sasele
upacara sininggeting wewarah wangsaning para winasih tumraping bebrayan enggal winastan krobongan jangkep karantam waosan ayat suci Al-Qur'an petuk besan kalajengken sungkeming temanten sarimbit pamberkan kanthi cara putus sesarengan doa tumuli katutup Purtamu kakung putri mekaten laksitaning tata hadicura Purwa Madya Wusana sarendang datan karempit sampun katur sanget panyuwunipun Sokibul Bet para tamu keparenga lenggah kanthi mirunggan kanthi sekicaning panggalih Purwa ngantos wusananing pawiwahan kalenggan punika mekaten sampun katur tuna tungkap diagung pangaksama bila taufiq wa hidayah waridho wa inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu kakung putri ingkang datang sinubu sahagunging pakurmatan reruncening hadicara sampun katur sarendang tan karempit sedaya sampun cinakup datan wonten ingkang kaliput tinar buka wiwaraning sasana wiwaha kanthi atur kula ugungan dhateng sedaya para tamu sareng-sareng maos kamdat basmalah monggo bismillahirrahmanirrahim kanthi nyebat asmanipun Gusti ingkang murbeng dumadi mugi lumaksitaning resepsi pawiwahan pahargyan kalenggan punika saged lulus raharja niskala lir ing sangsaya para tamu hangancik Laksita Harja kalih temanten putri kepareng badhe kakanthi mijil saking sasana pamardi putri kepareng kakanthi manjing sasana wiwaha lenggah jajar sumanding Rama ibu ingkang kepareng hangapit ben ketok rekane kok menut kancane ya Mas disuluki ya belok Mas mijilang nira Srinar Pati lampahira jilangenira sang temanten putri lampahira alon kinarebak badayayu warna nira sarane arek solah ira wingit lir wida dari Hapsari nurun
lamat kapiyarsa ungling gongso sinembuh sabawaning Sularati pangeli ing waranggana pan kadi ketawang mijil wigaring tias pelok pathet nenem manem bromo monggo Jo suwirami nggih to Pak pangkapan iki reun pangkapan di mana Pak siapa Pak duh piyong Murweng raras lamat kapiyarsa jengkaring temanten putri binayang kari para kadang sentana warga wis kepareng mijil saking madyaning sasana tepas wangi pamardi putri keparenging sedhiwarsa kakanthi manjing sasana wiwaha kalenggahaken ing madyaning sasana kursi rinenggo lon-lonan denira lumaksana mimbat madya lumingganging warih megol karya seming wardaya dasar kenya sulistya karengga busana sarwa edi mancara kewadanane wimbuh marang kasulistyane sinten to sambating wewangi tuhu punika kusumaning ayu Rara Sinta Widyawati sarjana terapan kebidanan putri siwi saking myanipun Bapa Joko Winarno sarjana pendidikan sarimbit Ibu Wiji Lestari dasar wanadya sulistya ing warna karengga busana sarwa adi yekti karya cingak ingkang samiya humiyat samono wus prapti wonten madyaning wisma pawiwahan wisma ingkang tuwa Sri Karengga pepasren sesekaran tinata saponta-ponta pantani sarwa sari kawis dirorgu regeng miang Prabu salebeting wisma paharyan sampun prapti wonten unggian ingkang tinuju margupuh tumanggaping tangguh panonging lampah binaragani bujur rias pangrengga busana giya mratitisaken lenggahing kusumaning ayu sang ibu mewah Rama kanthi kebak raos tresna asih kepareng lenggah jajar sumanding wonten sakiring kananipun sasana palenggan ingkang tuhu asri
karenggo sekesel apula serta pinatik batik katempu ing pandang kuring kangen renggani kawis tingal Prabu lan Prabowo mekaten para tamu kasuwun lenggah pertikaning kalih ngantos suwing gedhe matur suwun. Sekaring pawiwahan inggih temanten putri wis kepareng lenggah anggono raras liripun lembah piyambakan kanthi merdekaning kayun tinon saking Mandrawa tan mantra pawesti ingkang mijil saking Karang Padisan jebles hangganing raja putri kang ndawek Siniwaka estining kalih hamung kepareng hangrantu praptaning keng raka inggih temanten kakung ingkang maksih mangasama tanggaping sasmita Duta Saraya ingkang pinaragan penyanipun Bapak Suwardi Widodo Magister Pendidikan Bapak Widodo kepareng lumengser saking sasana Palenggan tumuju sasana Sinengker hanganti jejaka Myang Warara ngampil buga jenar saha burampi jangkep monggo Bapak dateng sasana Sinengker kepareng nganti Jaka Myang Warara ngampil baki isi buku dinar jangkep monggo Bapak Widodo karena papanipun tebih kepareng daya-daya nganti jejaka Myang Warara pepetaning Domas ya Talangpati ugi winastan pagrayu pager bagus tumuli manjing wiworo ngajeng karo ngenteni dindinge pelok 6 mijil sasana pinanci kang winastan punang
buka jenar han cakepane lagi cartane lali monggo Bapak Joko Widodo kawis tinggal sampun sawigu sedaya sami mangastungkara mrih wilujeng candrane Saroyo parayagung ingkang sinaraya nganti jejaka miyang warara ngampil buga jenar jangkep abon uba rampening kaup silakrama ya jumangkah mangayun lon-lonan dene rulu maksana tumapaking pada dinata runtut asta ngapurancang wadana tumungkul pamulate madhep sung pratandha sang duta saraya piantun ingkang pana dhateng edi indahing budaya Jawi ugi winastan piantun ingkang hambu daya titikanipun wonten 3 setunggal tanggaping sasmita angka kalih janin bedol kembar mayang matene lanang melu dalange bingung pun kembar mayange dijokne riyen beto maju mantene mandek sik ning kono si kejo kacung sing perintah buka jenar sing teko manten lanang Purnomo kakung putri kang dadi sebut pakurmatan diagung pangaksami lumados sing budaya wonten tumpak hidup kepareng tutunggo ingkang sinaraya hanangung redha atur pangandikan pasrah mangkah mangayun sawego nandukaken pangandikan pasrah wondene pepunden ingkang kinabekten badhe nampi pangandikan pasrah nyanipun Bapak Anang Supriyanto kasuwun jumeneng sangajenging tetuwangga kadang pisan kapit Bapak Wahyono Bapak Ahmad Wakidi Bapak Anang
Bapak Wahyono kalian Bapak Ahmad Wagidi karana menika dipun syuting prayogi kebak ing pangatos-atos lan pangarahan amrih jumbuh ingkang sinarata kalih lumat bebrayan. Priyagung kekalih sampun sawiga diri samapta ing kati lumaksi taning pasrah panampi sekar cepaka mulya saseli kasumanggaken. Sumangga Bapak. Kawula nuwun kasugengan karahmatan saha kaberkahan mugi tansah kajiwa kasarira dumateng dika sagung para tamu kakung miwah putri sedayanipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wa syukru ala nikmatillah la haula wala quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali wa sahbihi wa mawalah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Dumateng para pepunden, para bini sepuh, para lenggah kakung sumono putri ingkang hanggung hamastuti, dumateng pepoyaning kautamen ingkang pantes pinundi, para pangemban pangembating praja miwah satriyaning nagari minangka pangayoming kawula dasih ingkang linuhuring budi, para alim, para ulama, para kiai ingkang rinten kelawan dalu tansah sinandingan kitab suci wahyuning ilahi minangka kiblating manembah mring Gusti ingkang sadu ing putih. Linangkung kunjuk dumateng panjenipun Bapak Anang Supriyanto, minggahipun dhateng keluarga agung panjenipun Bapak Joko Winarno SPD sekalian Ibu Widi Lestari ingkang winengku dening bagya mulya. Nyun pamunten ingkang agung awit kawula kumawantun gempil kamardikan panjenengan sami anggen panjenengan sami saweg sekeca ambal wawan pangandikan awit mradhapa dawuh saking panjenipun Bapak Marzuki sekalian Ibu Suwarti keparenga ing mriki kawula badhe ngaturaken menggah wigatos sing pasowanan kula saha sedaya pangrombong saking Padukuhan Bulaan RT 9 RW 3 Denggungan Banyudana Boyolali. Ananging saderengipun sumangga langkung rumiyin panjenengan sami kawula dherekaken ngaturaken puja dalah puji syukur wonten ngarsaning Gusti ingkang Maha Kawasa ingkang paduka panjenenganipun kepareng tasih hamur pamesisa dumateng kula dalah ndika sahingga wonten ari kalenggan ing enjang punika kula tuwin panjenengan sami saged makempal manunggal kanthi karaharjan katentreman saha kabagyan. Dumateng para pepunden, para bini sepuh, para lenggah kakung miwah putri sinedan ingkang winengku dening bagya mulya. Ingkang salajengipun kawula minangka rambataning atur saking panjenenganipun Bapak Marzuki sekalian Ibu Suwarti. Kepareng badhe ngaturaken menggah wigatos sing pasowanan wonten ing kalenggan ing enjang punika. Ingkang sepindah lumantar kawula pandikan saking panjenenganipun Bapak Marzuki sekalian garwa ngaturaken salam taklim kunjuk dumateng keluarga agung panjenenganipun Bapak Joko Winarno SPD sekalian Ibu Widi Lestari kanthi atur wasilah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugengan karahmatan saha kabarkan mugi tansah rumentah dumateng keluarga agung panjenenganipun Bapak Joko Winarno sekalian garwa ugi para tamu kakung miwah putri sedayanipun. Jangkep atur ingkang angka kalih lumantar kawula panjenenganipun Bapak Marzuki sekalian garwa ngaturaken putra kakungipun pun nami Bagus Murti Dimas Pramudia keparenga kadhawuhaken saha kapanggihaken kalian Roro Ayu Sinta Widyawati sarjana terapan kebidanan putri pawistri saking panjenenganipun Bapak Joko Winarno SPD sekalian Ibu Widi Lestari kanthi adat Widi Widono ingkang tasih lumampah wonten ing padukuhan punika kanthi kairing pandonga mugiyapun putra pinanganten sekalian
anggenipun badhe ngebyur wonten madyaning panggesangan ingkang enggal mugi tansah hatut runtut pindha mimilan mintuna pikantuk wahyu judu ingkang pikantuk ridhanipun Gusti Allah satemah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah sugeng langgeng wilujeng saat punika dumugi saklajengipun Allahumma amin. Dumateng para pepunden, para pinisepuh, para lenggah kakung miwah putri sinedahan ingkang winingku dening Bagolya Mulya linangkung kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Anang Supriyadi nganti ador ingkang angka 3 sowan kula saha rombongan sinartan angsal-angsal ingkang aujud setunggal unit kendaraan Yamaha NMAX buga wastra saha redana ingkang boten saged kawula sebataken sajaga mboko sajaga menawi pun kerta aji tebih saking kasampurnan amung sageta katampi wonten keluarga agung panjenenganipun Bapak Joko Winarno SPD sekalian garwa kanthi bingaing manah saha mugi ndadosaken tambahing rumaket anggenipun bebesanan ing antawisipun panjenenganipun Bapak Marzuki sekalian garwa ugi panjenenganipun Bapak Joko Winarno SPD sekalian garwa. Ingkang salajengipun panyuwun saking panjenenganipun Bapak Marzuki sekalian garwa mbok bilih Gusti ingkang Maha Kawasa angganjar kawulujengan ing sedayanipun kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Joko Winarno SPD saha Ibu Wiji Lestari keparenga benjang dinten Sabtu Surya 21 Juni 2020 kirang langkung tabuh 8 dalu ba'da Isya kasuwun panjenenganipun Bapak Joko Winarno SPD sekalian garwa nyawuhanaken putra pinanganten ingkang sakala sasele sampun sajodo wonten sudung saking panjenenganipun Bapak Marzuki sekalian garwa wonten ing padukuhan Bulaan RT 9 RW 3 Dengungan Banyudana Boyolali. Ingkang salajengipun mbok bilih anggen kawula sawansa rombongan pahargyan ingkang kagelar dening panjenenganipun Bapak Joko Winarno sekalian SPD sekalian garwa sampun paripurna keparenga kawula saha sedaya rombongan lumengser kepareng badhe nyuwun pamit saha nyuwun tambahing donga pangestu mugi wangsul kula saha sedaya rombongan ing samargi-margi tansah pinanggih rahayu wilujeng nirbaya nir ing sambikala. Mbok bilih mekaten menggah atur pangandika saking panjenenganipun Bapak Marzuki sekalian garwa ingkang lumantar saking kawula nglengganani tebing saking kasampurnan celakipun kalih kekirangan andhapipun pawiyatan saha cubluk ing pangertosan mawantu-wantu nyuwun gunging pangamudra pangaksama cekap saking kawula sewu lepat nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaduk ruruh hangarah purno wijiling pangandika kawedhar pepunden mongko silih sarira tetalanging basa kadang pisan margupuh Bapak Anang Supriyanto sesilih ingkang mangku kati kepareng hanang kapi monggo. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi nyebut asmani Gusti ingkang murbeng dumadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur dumateng arta dalem Gusti ingkang Maha Suci. Mugi salwering gati purwa madya wasana kaleksanan kasembadan datan manggih pambengan setunggal punapa ugi datan katalpen selawat salam kunjuk junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ing satu kita ajeng-ajeng sakwatipun wonten ing dinten yaumil kiamah. Allahumma amin. Kepareng ngriki kawula jumeneng PP Mangenjali Humadeg sarira awit saking kepareng piniji kadang kula nem Dimas Joko Winarno sekalian Ibu jangkep sakula wangsa tinanggenah hanampi pangandikan pasrah mboten ngirangi wontenipun pakurmatan saha trapsila karo sampun jumeneng sawetawis menika badhe kawula kruwes kemawon. Kula pinangka caraka pangawak Cundaka badal wakil sumilih sarira saking kadang kula nem Dimas Joko Winarno sekalian Ibu kepareng nampi pangandikan pasrah saking panjenenganipun Bapak Marzuki saha Ibu Suwarni saking Gugupan Banyudana Boyolali
ingkang sampun kepareng katur ingkang pinarya utusan saha badal wakil. Kanthi wasilah kala wau sampun kepareng katur kanthi menika Dimas Joko Winarno sekalian Ibu kepareng ngaturaken pawangsulan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ing salajengipun karna sampun dumukap titiwanci sirat mojo gagi sore temanten badhe binanduling akrama dawuh ping temanten kanthi upacara adat Jawi. Mugi-mugi pikantuk berkahing pangestu saha para pendhidhi, para bunden, para sedaya-sedayapun kang saha putri Andayana tumrap sir penganten kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Ugi katampi wontenipun pangandikan pasrah putra pinanganten Bagus Dimas Murti Dimas Pramudya AMD. Kanthi menika sampun kaangkah kadidene putranipun piyambak ingkang tunggal Yayah Rina. Ing salajengipun kala ugi sampun matur pinangka caraka utawi utusan saking Boyolali sarampipun pahargyan badhe kundur wonten papanipun piyambak kanthi mekaten Dimas Joko Wiono namung matur andharaken sugeng kundur mugi rahayu ingkang samiya pinanggih dumugi pidalanipun suwang-suwang boten manggih pambengan tunggal punapa menawi ta sampun karampungan wontene pahargyan resepsi prasajan siang puniki. Mekaten menggah panampi pasrah sumli sarya saking kadang kula Dimas Joko Winarno lepate ngatur kiranging nuju prana awit saking olah krida pinidi bau sastra dalasan basa ingkang kurang nuju prana wonten salebeting kayun jenang sela apuranto bilih wonten lepating atur kawula diagungi pangsama ingkang tanpa pepindhan. Kanthi mekaten panutung atur billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Pindoron langking nyadong tumuruning riris satemah adem asrep salabeting sasana pawiwahan. Tetuangga kekalih kepareng Jawatasta sinambi hangaturaken dana saking kadang pisan. Tondo ngraketaken nanggenipun sami kegadangan setengahnya. Sekedar Pak, tahan dulu Pak, tahan dulu, disoting, tahan dulu, jabat. Tondo kumraketing kekadangan, tetuangga kekalih. Keparengo Bapak Anang ngaturaken dateng Bapak Joko Winarno. Yo. Monggo Dimas Joko Winarno menika wonten titipan Kintaka Rukmi isinipun serat tasih terkunci kula dereng bikak napa wontenipun. Lah iki sine layang tagihan apa-apa aku yo ora ngerti. Oh nggih, monggo. Dono sampun kepareng kahaturaken Sokibul Bapak Joko Winarno satingga dipun abadikan. Para tamu kakung putri pindha lumampahing wanci pangklong kapapa kobor sewu sumilak padang tumrawangan tumantuk hangganing Bapak Joko Winarno sarimbit karena sampun nampi wujudipun tali asih sayekti hami mbuhe rumakting kekadangan geniro sami mangun bebesanan. Pertama kakung putri wahyaning mangsa kala tumapak ing panggih tinar buka. Mugi-mugi wahyu judu sumanding hangganing temanten kakung miwah putri. Para tamu kasuwun jumeneng hangurmati Bapak juga pujangga keparanga sawega. Hayu ingkang sarwi tinemu pinarung kodhok ngorek laras moyo. Ilo ujaring para nimpina judu tetali mangsa mat
Kedadian ing suku kalodhangan puniki wonten sipating Gusti Jalu tanampi pawestri arsa gegsang sesarengan sinanggiting upacara adat Widi Widono. Lon-lonan temanten kalih lumaksana saya cetha saya caket saya malelo tempu ing caturneto muswaru raos ginaib mlawe astana temanten kekalih kepareng hambalang gantal tumiba jojo gantal inggih menika suruh matemu rose lininting tinang sulan lawe wenang. Mugi-mugi temanten kakung miwah putri bangkit manjing loro-loro sawiji wujud kakung wujud pawestri kene-kene nggir sira dak tangkepake astamu ndak suwunake puja mantra marang ngarsaning Gusti Kang Akarya jagat. Muga-muga wahyu jodo sumanding hanggamu ya nggir. Bapak Anang Supriyanto nandukaken mantra sekti nurunaken wahyu widayat mulya ya wahyu jodo. Temanten kekalih paripurna tumuli Nyai Dukun monggo dipun tetahaken dhateng margining gesang ingkang lersa-lersa marga putu manggaping tangguh dukun ya juru rias kepareng mratitesaken temanten kekalih jumeneng jajar hanggo sinung pewarah mugi saged gesang mukti widodo windra liripun raja. Temanten tumulika kanthi ngiteri temanten kakung kaping 3 sinung wewarah temanten kakung jejering pusapa ligan temanten putri jejering warangka sageta nyawiji kambang sarti warna salebeting bokor purna miwah tiga dianggang ngono jangan muncrat temanten putri lagu adengku kami cisakan kakung kami kakung kambang pemain pecah jangan sampai mawar terus cilik-cilik nggih temanten kakung putri saputing larangan joko lan tawan wenang barang raos ikhlas ing panggalih yakti amin raos katenan hati bebasan yen winawaring tembung manis saged kumantil kantil padoning netra. Antiga pralambanging manunggaling rasa kakung miwang putri kene-kene sira ndak lanting ayo jumeneng jajar marang aku Yayi ngestoaken dawuh Kang Mas. Temanten putri numuli jumeneng hanjajari temanten kakung kawis singar sumringahing wadana karena sembuh banget cupi edi luhuring budang sinanggit wonten salebeting syarat sarana upakartining panggih sampun parang jumeneng jajar anggawa temanten kakung putri tanggaping semu ingkang bapa yanipun Bapa Joko Winarno Sarimbit kepareng hangunjuki mawi tirta kasepuhan. Nggih putraku bocah sakloro ora gisira ndak paring unjukan tirta kasepuhan pangajabku yo nggih sira iso bangkit dadi pangayoman mangun bebrayan lulus raharja nganti kakek ninen yo nggih Sang Larasmaya mangungkung
duduk sini. Nah, biar sungkem dulu. Ya, oke ya. Oke. Sungkem sama Pak D sama Budi. Mas di kanan. Ya. Ini semua. Nah, Mas di kanan. Mas di kanan. Ya. Satunya sini. Ayo, oke, syuting. Ya, dua. Monggo Bapak Ibu sedaya anti Aduh, dalange sing belajar iki yae.